puja kawan puji marang Gusti Kang Maha Suci ingkang mawelas kelawan asti saking kula separa kanca nuwun agung pangapunten nyuwun jembar pangapura pikiran tata kelawan titi saking kula separa kanca separa seni sandiwara Wiramanggalang dipun pimpin dan Mas Raden Suling sekretaris Papai Sultan Najib Prayono alamat desa Kingbula Kecamatan Jatibarang Kabupaten Indramayu Provinsi Jawa Barat negara Indonesia Raya Merdeka sedaya si saning hormati nyuwun restu kang saestu nyuwun puji kang sejati nyuwun doa ingkang sanyata sesepuh warung nyuwun restu kang saestu nyuwun puji ingkang sejati gumelaning alam akhir sesepuh warung yen kulaku dos sepikir ning segala tindak laku rukun runtut bebarengan rukun runtut sauyunan yen ringan sama dijinjing yen berat sama dipikul gotong royong bebarengan gotong royong sauyunan yen ringan sama dijinjing bonteng petak palawijan lamun beras taning ati ngelamun si ngrebeng durung mati sukmanira wis ngelayu
wani rawis ngelayang katon kelun ketinggal sing katebian kayang gagas maning pikiran kaya nangis sajroning batin iwal nasib sing kebangetan mancat semplak ngerawel nggropak mencelat ning gange tunggang Gusti kula ning ampun mamaku waru mimiku waru sareng seperangkat desaipun nananging mi ya dihormati nih kan mimi hajat sarini sing denok cin sekeding mama kaji udi calonku taman sari dewi sareng Mas Udin nok iput saking Losari Brebes wong kang paling eman dewek Mas Udin nok iput minangkane ponakane Mama Jirusti dewek dalan-dalan oh mama kue nengan mandor Taliwongso Kang Mandor Taliwongso Kang Mandor Taliwongso sesampene ngaturaken matur kesuwun sareng Mama Yanti kang dijangkeng keding aya denok bunda denok sing 925 sing mirangaken mimedan denok opi saking Rekobot Kang Kuwaru oh ya Sunda wilayah minangkane wong sing paling ganteng dewek aduh ora Mame puja minangkane ibuku waru dewek sing mirangaken Kang Mandor Taliwongso Mas Udin nok ipute geding wong kang paling eman dewek Mas Udin hanya denok geding sing di jaluk sampun lali Kang Mandor Taliwongso mimi aja carini sing duwe nok jinse Bunda hajane ni duwe puji harukai kedhi minangkane kang ditembangi aya denok bunda denok sing duwe 925 sareng Kang Kumule kedhi minangkane bos motor saking Tuk Cirebon dewek Kang kumul bos motor minangkane sing mirengakeun Mama Yanti kang dijangkung sareng aya denok bunda denok mimi aja sareni sing denok jinse Bibi Haji Akas Mama Kaji Udi calonku Taman Sari Dewek Mimiria Bunda Patan Dewek pinakasih mirengaken Bunderia
duwe jarum suntik. Mamaria bundevatan sing duwe jarum suntik. Mamaria bundevatan sing duwe jarum suntik dewek. Bundevatan dewek pinaka sing duwe jarum suntik dewek. Aduh Mamaria bundevatan sing duwe jarum suntik pinaka Mamaria dewek. Sesampune matur kesubun sareng kamandor tali wangsa mimiria. Bundevatan sing duwe jarum suntik dewek sareng Mas Udin nok iput dewek nok iput pinangkane saking Losari Brebes. Aduh Mas Udin nok iput aye denok bunde denok sing duwe 925 minangkane mantan majikan sareng Mama Kaji Udit calon Taman Sari. Mimi aja sarini sing duwe nok cinsek Mimi aja sarini Mama kuaru kan ditembangi Mama Kaji Udin aye denok bonde denok Pas Udin saking Losari Brebes dewek kang ngrengaken yen awan dadi bayangan yen awan dadi bayangan yen bengi dadi impian yen bengi dadi impian ari yen awan sing dadi bayangan. Nok iput Mas Udin sing Losari Brebes dewek minangkane wong kang paling eman dewek wong kang paling sayang dewek. Aduh aye denok bonde denok sing duwe 925 dewek. Mamaku waru mimiku waru ekdi dilelipur mimedandi nok kopi saking rekobot mimiria bundevatan sing duwe jarum suntik kang mandor tali bangsa. Mama Yanti kang dijangkung aya denok bonde denok Mas Udin nok iput Mama Kaji Udin Mimi aja sarini sing denok cinsek ding Mama Kaji Udin. Wow Mas Udin nok iput kaya denok bonde denok Mama Yanti aja lali
beli bisa diilangakeun tetep bae demen Mas Udin perasaan terganggu Mas Udin yen sedina beli ketemu kelingan kenang sopane Mas Udin nok iput kebayang gantenge mengkene temen rasane demen wis anas kelingan kenang ireng manis Mas Udin nok iput Mas Udin kulaku ngarti Mas Udin wis tuwe rapi tapi kepriben kula ora bisa kelalen aduh kang sing percaya kulanin sampean cinta sebulan ping 5 kula tilik kana najan durung sida dikawin tapi ikatan batin Mas Udin kula rasa prihatin kelingan waktu kanding dudu saking kula rebut sintane wong suci tapi senyatane ora bisa kelalen aya deno umpama cinta aya deno bisa dicegah perasaan ora beda pirang mungkin wis terlanjur kula demen lakine batur senajan buktine batin terasa hancur bisikan cinta Mas Udin wis nempel di dada sing gawe kula ora berdaya kakang kula pengen kesanding aya denok konde denok senajan ora dikawin aya denok kan kula rasane prihatin aya denok konde denok wong loro ana ikatan batin Mas Udin lamun cinta bisa diukur aya denok mau ganggu lakine batur kang kula sipate wong wadon aya denok konde denok gampang nangis lan gampang ketuwon wong demen durung kelakon ajan adus banyu kembang warna pitung puasane sampai seminggu Mas Udin percuma langkah sing bisa bantu ati ketutup apa sih kaya batu sering pisan demenan kehilara Mas Udin main cinta nyolok ning mata Mas Dokter Ludin
omong jawabe sumabaturan bukti nyatane ketemu dengan tangan bongkan sapa ngawiti bongkan sapa nyakiti bongkan sapa Mas Dokter Ludi sing ingkar janji Mas Udin ikatan tali kasih nang apa dinodai buktine kula ditinggal kari bagian ganteng rupane bagian sugih dunyane bagian bagus segala-galanya Mas Udinok itu labon dalam si mensrang hati gampang kegempang ora sudi dikawin sampean sering pisan demenan gelara main cinta nyolok ning mata Mas Udin diomong jawabin cuma baturan bukti nyatane ketemu dengan tangan. Hadirin tercinta, semoga Wiramandala selalu bisa menjadi barometer sumber pengetahuan dan wawasan akan sejarah dengan penyajian yang begitu apik serta berkualitas. Sebuah responsif yang amat begitu sangat baik dari segenap rekan panitia dan aparatur pemerintahan desa dan seluruh lapisan masyarakat Waru. Semoga malam hari ini tetap berjalan dengan nyaman, aman dan tetap bersahaja dengan suguhan yang penuh makna untuk hadirin tercinta. Tentunya budaya bukan hanya sekedar tradisi melainkan sebuah nilai sejarah yang mencerminkan sebuah identitas suatu daerah atau bangsa. Marilah kita bersama-sama untuk menjaga meningkatkan kebersamaan untuk bisa selalu melestarikan seni dan budaya kita tercinta. Hadirin, seniman selain menghibur tentunya seniman juga bisa mengenakan sebuah rasa lewat sebuah karya dari Pangrawit Nayaga Wiramandala. Baru saja kita menikmati serta mendengar lewat gemerincingnya alunan gamelan Lokananta yang berlaraskan pelok dan juga selendro dengan racikan yang begitu apik dan tataan sempurna oleh juru karwitan sebagai penata gendingnya Arya Soma, Jangrian Octavian, Perancis Casmana, Bang Joni Flut, Uci Layur Sutirja dan kawan-kawan separa kanca.
serta akan kami temani, akan kami iringi lewat alunan suara sehalus sutra Dewangga Waranggana Wiramandala. Ini malam seperti biasa akan Anda temani bersama Pesindan Tergosohor Nyi Siti Juleha, dan akan ditemani Nok Rini Anggra ini. Kami mengucapkan selamat malam, selamat berjumpa. Jumpa kembali bersama kami Insan Seniman dan Seniwati, panglipur hati manunggaling budaya seni warisan saking parwali ing tanah Jawi. Sedulur Wiramandala tetap kepekan sing teguh anak pribahasa genting tanana pegot garing tananang gropak kependot ora bakal owah jejeg rempeg pajeg sejati lan setia biyange sandiwara pantura wira mandala bro. Di sini saya pribadi atas nama pemandu acara Ridho Baraka menghaturkan, mengucapkan salam keagamaan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, semoga yang menjawab salam dari kami diberikan rahmat hidayah, keselamatan dunia wal akhirat, serta dimudahkan, dilancarkan segala urusannya dan rezekinya di malam yang penuh dengan keridhaan, keberkahan dari Allah SWT. Kita bisa bertemu kembali, bertatap muka, tentunya menghadiri mensukseskan sebuah acara akbar, tentunya dalam adat tradisi, dalam acara unjungan Mbah Buyut Murni Desa Waru Kecamatan Loh Bener Kabupaten Indramayu. Alhamdulillah Wiramandala bisa memenuhi undangan dari seluruh rekan panitia dan lapisan masyarakat Waru tercinta. Kebersamaannya semoga Wiramandala bisa menjadi teman, bisa menjadi pemersatu, memberikan hiburan yang bermakna, temu silaturahim, saling mengenal antar sesama satu dengan yang lainnya. Yang kami hormati, pertama sekali kami sampaikan kepada seluruh jajaran rekan panitia penyelenggara yang kami hormati, Bapak aparatur pemerintahan Desa Waru Cimeniko ingkang kula hormati dumateng Mamaku Kardam sing ganteng dewek beserta jajarannya. Yang kami hormati tim keamanan Muspika Kecamatan Loh Bener, Bapak Babinsa, Babin Kamdipmas yang dari Polsek Sempat, dari Koramil, dinas instansi terkait, tentunya dari Dinas Kebudayaan Pendidikan. Yang kami hormati pilih sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama, rekan kala muda dan mudi, seniman dan seniwati, masyarakat Waru tercinta. Ucapan terima kasih yang terhingga juga kami sampaikan dari atas nama pimpinan mitra kerabat kerja Wiramandala Sandiwara atas segala-galanya yang kami terima, baik servis, akomodasi, konsumsi yang begitu sangat memuaskan. Dari kami tidak bisa memberikan sumbang siapapun, tentunya ucapan selamat apresiasi untuk segenap rekan panitia hingga terlaksana acara ini dengan baik, yang walaupun memang datangnya hujan ini merupakan sebuah anugerah dari Yang Maha Kuasa, semoga tidak jadi penghalang. Hadirin tercinta, Kancaisme Pandemen Sandiwara, ini malam izinkan
kami terlebih dahulu menata, menyusun beberapa segmen materi acara yang bakal kita nikmati dan kita lalui bersama. Meniti pada acara yang perdana merupakan mukadimah ucapan selamat datang yang nanti bakal kami apresiasikan dalam tampilan seni slendra tari yang akan dibawakan oleh dua penari cantiknya Wira Mandala Sandiwara. Ada Nok Rini Agustin, Nok Dian Agustin Coklem. Meniti kemudian pada acara kedua dalam lintas kata simfoni sambutan yang pertama dari atas nama panitia penyelenggara, sambutan yang kedua dari atas nama aparatur pemerintahan Desa Waru, dan sambutan yang ketiga dari atas nama tim keamanan Muspika tingkat Kecamatan Lobner. Barangkali akan mengisi acara sambutan, pastinya Wira Mandala menyediakan durasi waktu dalam acara sambutan. Dan hadirin, tentunya meniti pada acara yang ketiga. Ini merupakan acara yang pamungkas yang Anda tunggu dan yang Anda nantikan, baik yang lagi nonton offline, yang lagi nonton online di channelnya SC Pro Wira Mandala Official. Tentunya selamat menyaksikan pagelaran mimbar cerita ini malam. Seperti biasa bakal kami isi dalam acara Rembukeng Sandi. Oke, hadirin tercinta, untuk menyemarakan, memeriahkan hangatnya, yuk kita hangatkan suasana malam hari ini. Tentunya kita menatap dalam satu pandangan, tentunya ke singgasana artistik karismatik yang begitu indah, megah, mewah, penuh berkarisma, dan tentunya nuansa yang berbeda dari yang ada lewat hamparan papan kayu jati dan lukisan silang melintang yang terpang-pang jelas, sejati lan setia, biyange Sandiwara Pantura Wira Mandala.
sumilir lamat-lamat siring omang kesilir nangangin gunung angin gunung kang nang busuk manging waya sepi ing waya sepi yo nembusuk manging waya sepi lap kelingan mikiri lakuning badan yo mas yo mas yo lir sumilir gunung ing pakliran lir aling-aling delang yo mas alinge dalang yo mas lingsir wengi biar padang trawangan gumabyare sahya merbawi sesa witeng tresno sanaran yo mas janaran si sapa kulino wanawani bagus sih jaga wegalo iso gampang ra iso nyulik iso nyawa ra iso nyanganti bisa wasi anora jamu barang jamu pada manira Selawasi ora ketemu-temu tinemu maning gawe pikiran ling Semit pari lokal
jalan mawi cahya lir denesi golek kencana punika ketinggal singkat tebian muruk mancur maca hayane wes pantes mati sawani wes pantes disawani serang Mas Udinok ipute keding wong kang paling eman dewek wong kang paling sayang kang kuwaru keding sing paling ganteng dewek ibu kuwaru mamae puja dewek minangkane kang ditembani kang kuwaru matur kesuwun mimi aja carane sing denoktin sedewe mama kaji udi calon Taman Sari ajae denok onde denok sing 925 Mama Yanti kang dijangkung mimi dan dino kopi aja lali selawase kang mandor tali wongso kang ditembangi sareng aya iing kang mirengaken boktuane pera sing duwe ronggolawe sesampune ngaturaken matur kesuwun menyan kuning Jawa gendong kajawirahan maning pikiran boktone kera sing dironggolawe mimi dandi mimi ria bunda patan dewek minangkane sing duwe jarum sempit pamandor tali wongso kanyae denok konde denok minangkane mantan majikan dewek Mas Udinok iput saking losari bebas kang paling eman Mas Udinok iput kajalali minangkane sing losari bebas kang paling eman kang kuwaru sing paling ganteng ibu kuwaru mamae puja sereng kangku mulai geding minangkane bos motor saking tuk Cirebon jangan selawasi mimi dandi nok obyek geding saking rekompot mimi ria pun depatan sing duwe jarum suntik serekan mandor tali wongso mama kaji udi geding ditembangi kang kuwaru ajalani selawase jalani somore mimi kuwaru mamae puja dewek mama kaji udi salon Taman Sari mimi dandi nok kopinya keding minangkane saking rekobot kang ditembangi boktuane pera sing duwe ronggolawe aye denok pundae denok pundah jane dipuji haruka minangkane kang ditembangi sereng kang ulis warwe keding kang wis waru kang ditembangi mama kaji udi kang ditembangi minangkane calonku Taman Sari dewek mimi haja sari nike sing duwe noktin sedewe
minangkane wong mundak jaya dewe kang lebih gaul bunda lebih gaul saking mundak jaya dewe sareng Mas Dokter Ludi sing tugu kidul Mas Dokter Ludi mantan majikan minangkane kang ditembang ini dan di makopi keding sempal lempiane Nokian Agustin pantes luwes bisa wangi sareng mimiria bunda batan kang ditembangi jangkrik kami Semelang ditinggal kari Semelang ditinggal lunga Kang kuari bukuaru minangkane mamae puja sareng di medan di nokopi gede Mas Udin nok ikut semua sari dewek nok ikut sing ditembang Nokreni Agustin sing ditembangi Mama Kaji Udi Celon Taman Sari kang mirengake Kang Mandor Kaliwangsa kang ditembangi sareng Kang Kuaru kang mirengake Ibu Kuaru keding Mama puja dewek minang kasih mirengake Poktone kira sing duwe ronggo lawe Mama Yanti kang dijangkung kang ditembangi Ayo denok konde denok aja lok digawe sareng kang lebih gaul udah lebih gaul kalau cilik sapadang semedot rasane ngati mini aja cari sing duwe nokin sode Mas Udin nok diputek keding nok iput sing losari dewe Mas Udin nok iput minangkane sing losari dewe wong kang paling eman dewe wong kang paling sayang dewe sempla lempiane luwes pantes bisa wangi mawi te jalan mawi cahya luwes pantes bisa wangi bonteng petak pelawi jang lamun beras sering nganti lamun mah rasane ngati Mas Udin nok iput sing paling eman kropot sendet lapang kuangan tegesaken janji kang dingin ngomong kang bengi lampit gunung mikelaran nela sama badan sawiji di medan di kopi saking rekobo Siliwan si baca diri yang tulis pegangan janji adapte di gawa minggan nanya denok bonde denok Mas Udine keding nok iput keding Mama Yanti kange dijangkung sareng Kang Mandor Kaliwangsa sareng Kang Ulis keding Kang Ulis waru sing
papawon geleleng bari ketuon Mas Tokoludi sing mirengake kalong selik sapa gedang sumedot rasane ngati di medan dino kopi sing rekobo mimiria bunda patang sing de jarum suntik kang mandor tali wong sowe keding mama yang tika di jampung ngayae deno bundae deno kang lebih gaul bunda lebih gaul minangka wong mundak jaya mama kaji udi mimi hajat sarini keding sareng kang kumul bos motor saking kuk Cirebon dewe kang kumul bos motor minangkane saking kuk dewe jangkrik kami sumelang ditinggal kari sareng bunda janani duku jaruka kami rangake sareng nonok incas saya keding kang waru sing paling ganteng sareng ibu waru mamae puja ajalok di kaweng lampit gunung Niklaran ngerasa badan sabiji pokone perasi gerong kolawe kami rengake sang dawit yagung ewas lumalentangan Mas Udin nok iput kau sing paling eman dewe amit mundur amit kelas batur nyuwun agung pangapunten pilih wonten kesonan